Kudu Laras Manunggal. Woi. Yuk. Woi. Oh. Iya. Oh, ayo. Bos. Wah. Hae. Yuk ya. Hae. Saya ngomong, Mbak. Ayo, Mbak. Oh iya. Yuk ya. Hae. Yuk ya. Hae. Yuk ya. Oh iya. Oke. Yo. Oi. Oh iya. Gereu. Yuk. Iya. Yos. Yuk. Iya. Sos. Lawang kowe sing marah-marahi. Lawang kowe sing marah-marahi. Jawabmu sok ngono iki aku wedi. Yuk. Yo. Solo. Dikasih cium,
iya. Jaya kok. Mangan semong. Nah, betul. Apa? Ora sing ditarik mau apa? Boten tak boten tarikan tak Masih tarik itu truk macet itu. Nganti ku mau. Nah, iya. Oh, nggih, sinambetan ugi rekan-rekan. Ayo bongso sliring. Sliring ireng tak sawang katon malise. Ita. Iya, moga Mas ditarik ini. Dilongi. Yo. Apa? Kudu laras mangga. 3, 2, 1. Yo. Apa iki? Ayo. Sing arep bali dan bali yo. Sing wis yo wis. Sing ra iso balen golek liyane. Ya. Oke. Yes. Mari teman. Yuk kasih jalan. Bilang apa? Terima kasih.
Ya. Kudu Laras Manunggal. Hati-hati. Oh. Gini tengah karaku tengah. Ora apa-apa malah anget kok. Lebu. Ora apa-apa kancaku. Kenalan, Mbak, kenalan. Kenalan ora gini-gini yo.